Ku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apos ora nang kene pampane wong Bantayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Tadi, Pak? Ah wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Ning ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe didutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Ana ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kune ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindaki dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ono ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora tedas gegaman, arene bendone diase. Ora ana wong saiki ora tedas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon topo saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru muni ampuh, jajan wae adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak eyeli kok. Pemene Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis nggaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning nek. Lah kuning menes 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawakke. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku.
Aku bangga. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ana Pak, munjuk wedang. Iya. Halo, nek Joko. Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane ku arep tilik putu, ya cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Kong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngasuh. Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethuki. Guandem watu sirahmu mutar. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng pisan kok rebuti ngene bapak. Rek ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sanane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu kok. Mamah kerep kondur. Lha ndak dadi jeneng. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora. Kowe lha dina iki do tegel karo aku tenan iki. Aku ora di Mas karo Bathara Guru aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kono? Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok kon nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni, Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sampun dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae dumek akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujena wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong sawangsul sampean konten niku. Wis sah, rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahno nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tok angkat dawuh. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok, menawa. Heeh. Kuwi kalih sampeyan iku ngabekti. Usrotamu banter lho. Ora ngene masyarakat kakul ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Kok kayane aku ra lila.
Mboten lila pripun. Nek aku mati mesti kowe kok kakek uang mesti, Mbak. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas. Inggih ngatos-atos. Bicara Guru. Ayo. Rupa wani, jembar wani, lega